Nawaitu sauma godin an adai fardhi syari Ramadana hadi sanati lillahi ta'ala lillahi ta'ala lillahi ta'ala lillahi ta'ala. Dul, kowe wingi karo momen neng apa to? Rapopo? Wong padu kok rapopo piye to, Dul? Sopo sing padu? Lah wong winginane wong-wong dok ngomong kowe karo momen bengok-bengok lho, ora ya padu. Kan gur bengok-bengok, nek padu ki jotos-jotosan. Arep malu turnamen tinju to, Mas? Si lawang ratu bang mah malu turnamen tinju. KO dhewe lho. Bos, suwe mentok, Bos. Yo, rampung ki lho. Selak sumuk ki lho, Bos. Ndan aku kono. Musuh. Awas to, Bos. Yo. Gokil. Lu tak bilas to. Dul, kowe timbangane semruweng iki lho tak kei kegiatan, kon ana pete iki lho. Ya tolong, Lek. Tolong apa? Cukup ke HP ku ning omah. Wah, gah. Ora ketemu momen mah aku. Winginane bar jorokne kok. Waduh, aku yo males ketemu dhek. Lu HP lah, Lek. Wah, bukan telepon momen to. Mimin. Lu telepon Mimin dong. Nyong jono sik. John, gantian John. Kebelet ta, Bos? Jangan cepet. Kebelet ta, Bos? Woi, itu orang ngerti toh. Rambutku lho tak bilas sih lho. Ngono ae meneng tok lho. Tak kira kebiasaanmu ngono kuwi kok, Bos. Nek ning kene sampunan ki dibilas. Tapi kebiasaane sirah dibilas ki nggonanmu ono gokil. Gantian. Bos, aku engko silih salemu meneh yo. Yo. Kok aku lali bilasan ta mau? Bos, wis hurung. Wis rasa dibilas gokil ngono. Tapi kena mripat perih kok, Bos. Carane lho. Rambutmu dibuntel plastik beneran netes. Dibuntel plastik. Iya, terus plastiknya bening. Ben rambutmu tetep ketok. Emang kepalaku mirip Srikoyo. Aku parano nunggu ibu, Min. Pengen dolan aku. Suwe-suwe lho. Anjotosi kok barang atos. Nyelok, Pak. Wong lawang dikunci kok. HP, dompet, barang-barang kula teng jero kabeh kok. Kuncine digawa mindul. Oke. Terus lawangmu arep mbok rusak. Iki ki omah-omahmu dhewe. Ning mbok rusak-rusak dhewe.
ora dijebol kula ora iso mlebu, Pak. Kowe pengen mlebu ning tanpa ngrusak lawang. Njaluk kunci nang Mentul. Nek kowe ora gengsi, wah, nek kowe ngrusak lawangmu, padha karo kowe ngrusak rumah tanggamu. Catur mulai wae ya. Gamen males. Berarti kowe iki wis ra mulih rong dino. Ora. Min, mbak aku njaluk tulung to. Apa? Tulung jikono HP karo daster-daster sepuh. Ayo rawani no aku dul. Iku karo Mas Momon no. Kok aku njaluk tulung tenan to, Min. Ikinku kuncine langsung kekno Mas Momon. Mas. Ini kuncinya, Mas. Ngene, Dik. Aku kok njiboke HP-ne Mintuli, Mas. Oh. Ya. Karo dastere, Mas. Yo. Ya ini. Karo ngomong Mindul. Barang-barang isi ning kene kunci ku HP.